Kungeuleuy ukara dene kingkin winanti Nurdiana. Lati iku mung ana siji. Dijaga kanthi pangati-ati. Kocap pangucap merakati. Mergo ajine diri ana ing lati. Nata basa yen arep matur. Sapa aruh gunung kang katur. Aja njangkar nganti kalantur. Olah wicara kang sempulur. Ngajeni wong liya ora nyolong bondo. Kinaryo eling mundi tata krama. Upakara laku jontro akarya. Dadya manungsa kang utama. Reronce unggah ungguh samadya. Natian angel dilakoni. Yen wis kulino bakal cinipta dadi budaya. Kapetik saking buku antologi geguritan Merajut Aksara 2023. Nyinom dening Endang Sri Werdiningsih. Bocah nom-noman wus ngancik diwasa. Lanang lan wadon asung tenaga kanggo bot repote tangga sing lagi duwe gawe gedhe. Nyaosake unjukan daharan suposito lan paugeran. Kudu diugemi aja nganti katrajang. Sae patrap ulat lan rasukan. Lakun dodok tangan nyonggo wadah ambengan. Lunggo sila kanthi temoto. Ngaturake unjukan urut saka sing tuwa. Mlaku mundur kanthi ngati-ati. Ora pareng kleru kudu setiti. Kapetik saking buku antologi geguritan gemregar Bangun Suposito 2023.